jatahe cek siji. Dadi gaduh wae iki. Colek nang sambel. Kali iki terus ngetok pring. Tapi ngetok pring nanti rek. Ayo. Tak ketok pring. Langsungan lur. No. Ini metu iki. Ini jenenge kandang. Kandang pitik. Iki mendu iki. Walah wit babe akeh pol iki. Iki wit-witan kabeh. Wis pirang tahun, Be? Piro wi berarti? Iya. Endi? Ngetok pring aku lho. Tak kok apa ya? Iki nek jepitan buka. Iki bisa lagi. Iki lho bisa nang ngene. Gak iso. Seglene sebisa ngene lho rek. Iki bisa Tak ngetok pring sik lur. Jajal iso gak ngetok pring? Salah ngene. Dia nganggo gerasi kok nganggo kuwi. Iki ya. Ya. Cik gerasi kok saya. Ya, dhuwure ya. Dhuwur. Ora leceh. Dhuwurne entuk ngawah ora dhuwur. Ini ngelotok tenan lho. Graji. Yang graji itu ngelotok lirik. Kaling-kalingan godong. Kono gak kawak lho. Alah gak engko ora anu dhewe. Kambuk dhewe. Iya no. Angger mbok delok nganggo graji ya. Wis pulang lho. Ya diterusno le sampe. Terus Ora tangane. Nang graji ra menak to nang alon-alon. Isi ngono.
Ya aja ngono kok kenceng lho Rek. Ngono kuwi apa? Sore kali dah. Melo tukang kayu barang rekoso, lombok. Karkoso. Nah, agaknya masjid. Wis, parang itu lah. Kira nanti? Tanam. Aku ambil tahun sih. Siano, wis ta. Tak kerja. Iki tak kasih lho, bener. Game lur. Kesel. Wis to piye? Kesel enggak? Di. Ping dire. Larang nyepet neh enggak? Iya, iki mbok gajine lho. Ora ana tembok awah enak. Pemaksaan. Karo singgi. Iki terus sekarang ini. Wis harus dhisik ngene. Empat loh. Perkasa. Ketok lu jebule rek wong tapi. Kalau wis ngene ae. Selur.
Ya wis lur, mungkin ngono sik video saka aku. Kesel nih HP yang geletak. Lempah lur. Ngetok pring luru. Gak tau ngetok pring. Kayaknya wis dhisik lur. Ping geletak aku. Kesel. No. Ya wis ngono sik lur. Tak cukup semene sik. Tetap semangat. Semangat tanpa sambat. Beda dino, beda cerita. Jarene babe wong desa. Piye, Be? Wong desa rekoso. Wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong desa rekoso. Matur suwun.